gegarane wong akrami dudu rupa dudu bondo amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel ngel kelangkung tan kenoti numbas arta Asmarandana gegarane wong akrami iku pituduh kanggone wong-wong sing arep padha umah-umah. Lah iki minangka dasar utawa sangu utawa landesane wong arep bebojoan utawa omah-omah. Gegarane wong akrami niku tegese gegaran iku saking tembung garan. Garan iku tegese cekelan. Cekelane wong bebojoan utawa wong omah-omah iku dudu rupa lan dudu bondo. Sebab yen wong bebojoan iku ngendelake rupa, rupa iku mung pirang dina lawase bisa owah utawa berubah. Lan dudu bondo, bondo niku bisa mingkat kalane wong bebojoan wis duwe bondo wegah nyambut gawe. Lah amung ati pawitane. Dadi wong bebojoan niku pokok utamane yaiku ana ing ati. Ora bakal mandang sapa ayune saka ayune utawa saka sugihe. Ning saka krananing ati padha-padha tresnane niat bangun omah utawa bangun bebrayan. Luput pisan kena pisan, tegese luput pisan iku wong bojo sepisan ora dadi. Tumuli banjur arep bojo meneh, ora dadi meneh, bojo meneh ora dadi meneh. Niku sing diarani luput pisan. Kena pisan karepe wong bojo sepisan langsung dadi nganti sak umur uripe oleh bebojoan utawa oleh pepisahan. Yen gampang luwih gampang, pancene wong bojo niku gampang. Tur yo gampang wong bojo. Waton seneng lan demen iku dadi bojone. Yen angel kelangkung, angel iku mau yaiku bebojoan yen wis kadung ora luput iku bisa dadi ora bakal langgeng oleh omah-omah. Iku angel kelangkung, angel tenanan. Tan kena tinumbas arta. Dikaya ngapa wong bojoan iku ora bisa diukur sarana harta benda. Mergo harta benda iku yen ora digolek bebarengan iku malah mung terkadang dadi masalah ana sejroning omah-omah. Becike wong bebojoan iku padha-padha sanguning ati. Padha dene nyadari marang kekurangan lan kelewihane masing-masing. Yen sing siji ana kekurangan, sing siji mesti ana kelewihane. Yen sing siji ana kelewihane, sing siji mesti ana kekurangane. Kekurangan niku aja dibahas tumengko mendasar mergo ndadekake cerah ning goletono keluwihane supaya bisa kanggo sangu lan nguatake atine wong bebojoan. Nikulah Asmarandana gegarane wong akrami.